ngadegaké drama sing judulé Budek lan temane komedi. Ana wong desa sing mati amarga lara kanker. Wong loro sing jenenge Paidi lan Paijo dikongkon kanggo ngangkat mayit ing badhe pemakaman. A few moments later. Akijo, langite wis ape mendung. Hah, mayite melembung. Jo iki lho langite wis gremes. Loh, mayite meringis. Sitojo udane wis mandeg. Hah, mayite ngadeg. Oh, budek langite wis terang. Sing gene kan di mosok mayite berangkang. Terus dhewe di wedi aku. Terangkanlah jiwa yang berkabut. Aku ganti kubur-kubur. Di mayite kok ngadeg di.